Soketku dimain. Wah. Iki lho soket iki lho. Sing anu. Iki sukete sapa? Anu wonge wis ngomong kok aku oleh kok. Tenan. Iya. Nganu kowe sing ngusung aku tak sing ngarit yo. Tenan oleh ora? Alah aku wis tembung ambengi. Ini sapa? Ini Kang sapa? Heh, jan aku nek demi kok demi milih to. Aku tak tembung. Iki wedi lho, kawan. Iki kira nyolong kok malah. Aku sing tembung. Aku wis tembung iki sore. Oh, Kok malah. Hei! Soketku dimain. Wah. Ngajar. Ayo. Ayo. Lah aku ki Ayo. aku dijak bapak kae lho. Sapa sing ngakon? Kae bapak kae gak ngerti lah lek iki nek sampean jere wis tembung. Pantes pirang-pirang dino suwetku kelong guys sing ngono kae sampean kabeh iki yang nyolong. Ora ge pisan iki jere wis tembung sampean, Nak. Pisan-pisan apa? Iya jere sepisan, Nak. Ake iki mau jere tembung mambengi ngono.